Ini jadi jarang kan? Rekon. Kan nama kae. Lah wiwat. Wan. Nek kira apa? Tumo. Orang itu boleh Rika. Ya Allah. Munjung tra. Marem lah. Gedukan tahu. Apa yang kena bumbu goreng iki kupuk. Halo guys, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan channel Narin Pesek. Kali ini bersama Mbak Senik, Mbak Masija dan Mbak Wati. Nah, Narin Pesek di belakang layar ya guys. Siang-siang kita mau di bawah pohon pisang tuh, pohon pisangnya banyak sekali. Panas guys, jadi di bawah pohon pisang kita mau petan ya. Kalau enek rek. Nah, kalau cacingnya ngono kok. Terus apa nyamplok? Mati ya. Anu matore gitu. Cincau. Asine ora enak. Mbak Sematore Sus. Mbak Lia. Oh, kira bayaran kok. Lanjut gue tutup kolati. Pergi Pak. Mana dari kakak mbak itu ada sisa larane kok ngene. Ora boleh. Tunggak cilik padahal sing anu silang kok ya larok ngene iki. Cekot-cekot gimana cekot-cekot. Ana dana wedok kon metani ya ora kodak. Ngekek kodake. Mbak gedang redeknya tegeciko. Atemi tah ini. Aku diterang kalau diterang, Mbak. Terang tem tunggu nduk iso. Dah, ndek ingat 5.003 Mbak ton siji aku loro. Wah lanang kuwi dodol neh. Mereka ini bergidal ngono ki lho wa tabung bayi. Nanti tabung bayi. Apa ta ngerti apa. Tuku ngusek-ngusek sumpah Mbak tangan kok luarane pol. Iki lho, aku ki gak doro kale. Bergidal kok. Anune ya. Jaluk sepatu. Irfan nggo topi yo topi dikai topine Irfan Mas Haris semua dipulih tanpa dalan Irfan nggo sepatu. Gara-gara ki nganu kok dari menku. Anak kita bisa wis gede. Ya bisa dak wae. Mergi tok. Ana sisi ra do omah. Malah mbok enom kok. Mbok enom do omah lho niku. Mergi ya tadi pokok ngedir. Tak tandur iki panas ya bagus. Meripat gak jagung-jagung. Mergi kaya ngono, masyaallah Mbak. Iki nduk kramasi apa ora ta, Mbak? Tak kramasi no kok ndek ngisuk kae esuk. Lah iya lah kek nduk isuk kok wis kaya ngono. Ora ya mbok. Ora tau mesene Mbak Subur ah. Apa? Daerah Semi. Apa deh? Mbak subur kok bengi iki. Nganu engko bengi jausan deh. Ora betah aku tenan. Bisa ndek kaya kena ora betah iki tomo. Saiki mereki tenan. Tak cikokno catutan, Mas. Monggo gadah. Mata tak peso. Kudu tentu. Cilik-cilik. Lah wiwat. Mergi ya, Dek. Mbah. Wah, ki anggere nganu tah lah durek-urek ngasane mubal kabeh kuwi lho. Kayak ngene kok. Bakal nganu lek. Ngerti tah. Ndik lek. Ngerti tah kaya mengkene masyaallah jebul kabeh mah. Wah piye? Ngerti tah. Loro wis dhewe. Entah. Ini jadi jarang kan? Rekon. Kan nama kae. Lah wiwat. Wan. Nek kira apa? Tumo.
Orang ikut pelari kak. Ya Allah, munjung tra. Marem. Gedukan tahu. Apa yang kena bumbu goreng iki kerupuk ya rasane kan bumbu dak kulkas. Anu kalau aku duwe nganu. Mau apa nembah mentantang? Das. Tempe. Sambel tahu. Barikane ora pedes sange telu kok. Aku nak cek papat nuki baik. Nyambelok ngene iki maneh cangkeme nerocos terus aku dikono oleh senengane pedes. Sangku nerocos. Ada anak anyep bare anu ora pedes nek ora ndak apa. Kan Mak. Minduan mau tuku. Aku tuku minduan Mbak In. Dah, ngendi? Kono. Bang 11. Ora gede be. Enggak. Gede Milena. Heeh. 5.000 Cina. Ini Mega. Itu dolan meter. Ijo. Ada dodolan iki kok. Ya nek kan loro Mega. Ya wong ya ono loro ya ono ora waras terus iki. Iki apa Mbak? Lah iya. Bulwane apa bendera apa iki? Sira siji kremoso nganu gak ana benggange. Mosok ki betina ki campuran terus tak sesuai dan ndasku mapluk putih. Wong rong dina 3 dina ki mau Apa sih tek. nek berapa nek? Boleh nih. Kowe percaya apa ora? Apa mangane durung kok? Mbak Mar ki ora tau keramasan. Ning ora nomor gini. Heeh. Masamu ora tau keramasan. Dine matno sik ta? Mangane iki. Mbak Mar. Masa? Tapi ora nek mrene ngono keramas ketak niki Sesasi spasi sepisan. pisan. La ilaha. Masamu wegah wonge, tapi yo resik ora nek mrene. Ono ngene. Dermawan tok. Gedine tek omah kok. Sampai seger. Kanggo ora kanggo keramas. Ndase lara mungkin. Sarate. Bel kula mobile ning anu ning sayak kabeh. Iki nggo kasku ireng iki ketara kabeh lho. Iwak ndas sih. Tuku nembah. Wong kayak takon mak mo. Ya, bukan mak ora mak ndak. Ngene kulite. Namanya dipasak polo-polone ya. Dan aku kok Apa sembarang enggak kok lara. Untu ora. disebar. Gamet kita. Tak polone mama. Enggak rambutku tak ngene iki kalau guys, rambutnya Brodol kabeh. Ngene iki kabeh orang brodol kabeh, Mbak. Nganu, Mbah. Ditukokno sampo. Tukokno sampo nganu. sampo apa? Daf sing Brodol pagi-pagi. lha rambutnya brodol wong semono kae iki ra usah ngenes, Mbah. Rambut akeh kakean iki ya, lan brodol karepe. Halo guys. Werete jungkatmu iki lho ora karo-karuan, Mbah. Iya men bar ngono, sampurna mbak tak odotin iki. Bul. Lho lape mati ta ya Gusti. Iki aku gendutang mati ya. Apa nyunatos apa mak? Berapa detokno? Ora nggo anu mbak. Pira sekilo kuwi mau? Layo blenang. Ini kan aku tuh punya kiton kayak bala kan. Apa rek? Ora jangan brambang. Apa yo apa kakek? Kene lho, dalan sadalan. Iya, Dak. Mikir sakit wae gering. Sadalan. Ora bisa janda kok. Ora dungkal deh, iku iki gak kau kanggo to. Sopo ta? Ini ora tau kanggo. Isik kok. Wes kalau pengen saya umbarikan gemangan sik ngopeni mangan kok. Gawe miki piro. Gawe kelan bareng buka sing makan terus lagi. Kayane Karo tuku anu, kayane tewel murah kok wong ngene nur ora tewel terus kok. apem wong anu apa kok apem. Tape ora nang ijer. Tegat perang-perang dina selape dengan iki gak maijer. Ora bisa janda yo. Ya Mbak ning kene. Kilo. Ndek ipan. Goreng. Ada tege mau rek. Sekat ini. Ngentawat ora bawa tala karpe. Nyuwun, Mbah, ngono ta? Eh. Ayo. Bawa kira ndane tak cakri iki. Sing ditempe ki sapa, Van? Sing ditempe ki sapa? Wani cumuri terang. Nyanyi ndok lokati, nyong ndok lokati.
Ora bolongi kok segala nang kebejo. Bolongi tempe ya mono. Wes. Kuwi lah wis dipenehi. Wes meneng. Masa kurang jalan iwak iki ya. Tempe. Menang. Terlambat. Papa. Kita cucu ke. Papa gedang. Kalau ngono nek. Ada. Akeh waduh Mat. Sik songe wong nangis iki. Mata menurane Mong. Apa? Apa? Wong semene kok. Pakai lama apa? Udah siji dinane kae. Ndas sih seneng ya. Aku dek wedi. Bane wedi risi. Ora aku wedi tenan nek karo ndas semangat. Nek ndas iwak ya tak kremus. Iki lapo Nova? Wih kira ora sekolah apa? Rumah sakit bebas ya, mau kita muantek buka bela kafe enggak. Apa aku di rumah sakit? Apa? Ang aku. Apa? Wong kok dicekel kok iso ngek ngono ya. Ngono ki ora dikapak-kapakno. Bocah kok iso kaya ngono ki tunggale ki. Lambene dicalompas wae jelekane iki. Rapi. Tahan ban. Terai. Wong nek lambe turah ya ngono kuwi. Wis Ngerti kayak iket dalam Iku lho wong wis ora ganggu kowe. Kok sing pancen kok. Kulit dek. Weh. Kulit. Nah, kenapa nih? ini klik kotakan re. Hei. Kurang akeh kuwi re. Kalau Mbak Tika dadi mato. Apa? Siapa sing eli-eli ah? Mereka mau ada. Mbak Sipa. Sing master Mbak Sipa astagfirullahaladzim. Apa di pager kawas iki apa gawe pabrik tak ngono iki. Terus udah mangan pentil lah gede pabrik iki. Satu sorote nganggur. Heh, tempe nang ra duwe tempe. Menduan kan nang omah kok. Ono nang jane Mbak Pela ning omahe. Mbak Pela delok ya. Mbak Pela kei tempe Mbak ngono gak kita. Akhir apa? Ambruk kuwi gedang pingko kok sus mburimu kuwi sus. Lah ya Allah. Nah, aku berarti apa mau? Kowe Lah kowe petan apa? Lah aku tenan tak, kowe nek aku bunder ngene iki ngepung babang ngene iki. Aku udah cek. Wong mangan durung sing dintekno pegian sing ngora. Sigono. Ndek ndi? Kowe duwe no? Tuku. Dinek mata mangan sik bar mangan lucung-lucung terus nandak penggian nang ngono kok. Angger jane tak. Terus nongol bari ya. Pesawat, Mas. Wong metal itu nganu untuk nganek kok sok. Ngaleh kan ngaleh rono. Iki upan tak rambut buat iki. Wah ya Gusti. Kok perel iki. Lah nek uwan ora rambut. Ora iya. Lah uman ki jejer telu. Papat kok. Kurang, lek nangis kurang. Liris Bambang, Mbak. Ngono menculik cuwili kok. Iki aja main-main. Eleh. Iki cara ndok kene yang hehehe diparani kok. Gak kecekel, Pak? Wih, ngapusi tapi yen Novarin duwe. Oke, bro itu bener enggak dimasakno? Ngene isi suwete. Berapa sih? Kalau udah karo ponak. Ora, ngene Mbak Ton anggere kono apane? Satu sing terjune Mbak Ton ta ngono dhisik. Nek ngene Mbak Ton emah kok. Ngene Mbak Badi kurang sok minggu kuwi kok. Enak ya. Oh, ngono Mbak Badi sok minggu kuwi kok. Bojone kuwi kok. Ya, PO. Ada. Anu telat.
Gus iki dicekli rambutnya ya. Mbak Sipa, lah ya Allah. Ih, Gusti Pangeran. Wong iki kon menangno sik erang. Kasihan dele. Diambung duwe genco. Wis nek mau ora gelem tuku tewen pisan. Wayah nangka ki mesti jen, nek jene mak kae ya luru. Nangka ora Nek bae 7 dina kae ra. Ambek tekan 40, ambek tekan 100. 100 ora ono. 100 ono. Sebelum kena ali kan ngerti ta domblong. 100 kana ira, Mbak. Nek bae ra. aku pesen kok ngene sate kok. Apa reng anu, Mbak? Salah juga pesen nang kainu kok ngapun pesen. Lah kae poso-poso Ju. Ya wis iso. Hah? Nyatane murni ora mukah nopo. Yo ora. Lah iya tek drili iki kok. Lagi tiba poso. Kono nambah. Yo Ora. Pendak ya pendak saji apa ku mau. Lagi wat? Wat. Uwan yo wan. Iki wat aduh wat iki wat. Uwan. Kok wat jatane lele kok wat. Lah wat. Bur kuping. Sumpah lah kena tanganem kuwi. Ora. Iki. Angger diurek-urek ngono lho, Wan. Ora, malah dijiji kok. Alah. Kabar nyekek spirit supaya. Gua anem ki ra tempe, si tempe ki aku. Aku. Jaluk kok iki lho. Ah, sematu gak tiba. Tuku nampane sing. Nampane sing paket tak tiba. Tempe dia sing anu. Tidak akan bil. Uwak merkina aku ya. Bisa tembol. Iki lho tempe nang ndok kene iki lho, Kak. Ora gorong ngiris aku, ora do jaluk. Ya Allah. Ono omari, ono omari ndok kono. Jadi semangat tidur sih. Ora ketok untuk ngarep aku tel dua rek. Aku selesai kata aku dua ta. Kena si Mbak Mimi, Mbak Mimi. Gumun aku ancene kok gedeg kok. Aku ketemu ya kerja ora. Apa rek? Saya nggak coba sih gini. Mbak ulek sisan. Aku di anu. Nek ngomong karo ta? Ngomong kok rek Berarti putunem ya nasi nyururi basnek ya. Kece kok. Ora tamani kanthi bot ngrasa. Lah ora nang gone kok aja bengi kabeh ngira-ngira apa. Derek terus ono Sudah selesai, guys. Bingung, guys, ana anu bambrang barang. Wis ana barita mangan urung ngasih berarti Rika kok. Sarak sini, sarak sana. Mbak, sak Kok ora ono bengi wangi. Iku lho. Le waki le. Masih aja. Anu apa jenenge jungkate akeh pol. Naim. Tapi partanya ra oleh. Merah dire-dire ta. Akan jape-jape. Ader tewa anu Tambah. Masalah gue geman men klo. Oke teman-teman, terima kasih banyak ya yang udah selalu nonton video-video Narin Basek. Kita akhiri dulu ya petanya teman-teman. Semoga kalian semua terhibur. Assalamualaikum. Nah sekarang kita lanjut opes-opes berambang guys. Bawang merah mau dibuat hajatan besok ya guys. Lanjut kita mau rewang di rumahnya Mbak Sene. Thank you.